Mbahe sakniken mboten nyepeng arta. Nggih. Mboten duwe-duwe blas. Blas. Ngoten niku raosé pripun, Pak? Nggih, sik soro ana melu longso. Delongso. Nggih, mboten duwe dhuwit. Wah, Mboten saged nyambut damel. Kak sambet gawe. Nggih. Kate tuku lawuh gak duwe dhuwit. Nggih, ade utang mboten wani. Kate utang gak wani kena sing dike Nyaur. nyaur. Nah, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini saya akan mengunjungi seorang nenek yang hidup seorang diri, ya. Dan hari ini saya ditemani oleh pemangku wilayah ini, Pak Kasun di sini. Seperti apa sih kisah beliau ini? Kita tanya-tanya sama Pak Wo ya, Pak Kasun ya. Assalamualaikum Pak Wo. Waalaikumsalam. Punten nggih. Namanya siapa Pak Wo? Pak Wiono. Pak Wiono. Boleh cerita sedikit Pak tentang Mbah yang akan kita kunjungi ini Pak? Beliau seorang diri Mas. Dulu punya anak satu, tapi sekitar tahun 2007 kalau tidak salah meninggal. Anaknya meninggal. Anaknya meninggal, dia itu di Batangkara, ada keluarga tapi adik dari beliau. Untuk sementara ini ya karena sudah tua, nggak bisa kerja, untuk makannya hari-hari setelah dibantu dari desa. Gitu ya, dari warga sekitar Dari juga. warga sekitar. Jadi suami beliau sudah meninggal. Sudah meninggal lama ya? sekali. Gitu. Kalau rumahnya dari jauh nggak Pak? Jalan kaki ke sana? Jalan kaki dekat Mas di sini. Ya ini kan lokasinya memang di desa banget ya, desa banget. Di wilayah Kecamatan Tirtoyudo, tepatnya di desa Sumbertangkil ya Pak? Desa Kepatian. Oh, desa Kepatian ini, Masya Allah ya. Desa Kepatian. Ya. Boleh antar saya ke sana Pak ya, Bisa, mengunjungi Mas. mbahnya ya. Bisa. Oke, ya udah teman-teman kita langsung ke sana ya, kita jalan kaki ke sana. Yuk. Oke. Oh, ini kucang ini. Nggih. Ini rumahnya ya, kita lihat ini. Assalamualaikum. Sewu, Mak. Punten nggih. Nggih, monggo. Punten. Ini mbahnya. Insyaallah. Mbah asmane sinten? Rusmini. Mbah Rusmini. Nggih, Ten dalem kali sinten? piyambekan. Piyambekan. Nggih. Garwane ten pundi? Pun tilar mboten wonten anggon kesuwun mantrang rika. Pun dangu. Sampun. Kagungan. Ini anak mriki. Nggih, pun. Kagungan putra napa mboten, Mak? Ada putra pun mboten wonten ya tilar. Tiba wonten seganten ning kok sono niku. Oh, kecelakaan. Nggih. Oh, putra beliau meninggal Mboten gadah kecelakaan. napa-napa kula mboten gadah yoga. Panjenengan pundi? Kula ngriko tebih. Oh, Malang. Nggih, Malang. Nggih. Monggo winara, Bu. Nggih. Wah, lapi ambahan mawon. Nggih. Terus didamel dahar bedinten saking pundi, Mak? Nggih, dugi ngriku dugi desa nika. Nggih, kan asale sebulan sepisan. Nggih, tapi yo truk mboten gadah. Mbaknya polos banget ya. Nah, dia panen Nggih. mboten gadah. Jadi hari ini mboten saged nyambut damel nggih mripate nggih sakit nih. oh, napa, Mak? Mripate niki waune klilipen wonten Nggih. kebon. Terus kula tingalaken tiyang nggih dukun-dukun mboten
Mendakan terus nggih ngantos dugi Oh. anu napa nika teng dokter gila Nggih, ditekan. nggih. Medatoyane rasa kubidan napa lek nih anu niku nggih medatoyane mboten napa. Nggih. Mak Rusmini saniki masak napa? Kula masak kangkung napa niku? Niku Apa, Mak? Tumbas niku. Tumbas, masak piyambak tok tasih saged. Nggih saged masak piyambak nggih pados kadang. Oh, pados kajeng. Nggih mboten gadah kompor. Ten pundi pados kajeng iki, Mak? Nggih teng pundi-pundi tegel tiang-tiang. Tasih saged. Oh. Nggih tunak-tunuk ngoten. Tunak-tunuk. Nggih. Mak Rusmini saniki mboten nyepeng harta. Mboten. Gak nyekel duit blas. Blas. Nggih blas mboten damel-damel. Ora ndek dhuwit. Ani nek Ora terangan-terangan. ada duit. Kaya otro. Ngoten iki, Mak. Damelan Nggih. niku bangun lho merep. Nggih, Mak. Walah. Kira rak ngriki lho. Nggih. Atas niki daleme mae piyambak. Nggih. Tapi niki ya beda rumah. Nggih. Beliau bantuan. Nggih. Nggih.
Bae saniki mboten nyepeng arto. Nggih. Mboten duwe-duwe blas. Blas. Ngoten niku raosé pripun, Pak? Nggih sik sorok ana malung longso. Delongso. Nggih mboten duwe duit. Wah, Mboten saged nyambet damel. Kak iso nyebut gawe. Nggih. Kate tuku lawuh gak duwe duit. Nggih. Ade utang mboten wani. Kate utang gak wani kena sing dike Nyaur. nyaur. Nggih. Lek beras wonten. Wonten. Nggih. Enten nggih mboten pose Mas lek mboten wonten lonjone ya napa. Nggih. Nah terus lek mboten gara duit, dituku lawuh yen napa? Nggih mboten tuwes lawuh. Nah terus Nggih sama gak. sambel ngoten tok mboten kena. Jadi makanya pakai lauk sambel aja. Mau beli lauk nggak punya uang. Nggih, Mbak nggih. Iya. Mau utang ke toko, takut nggak ada yang buat nyaur atau buat bayar. Nelongso. Nggih. Sering to Mbak ngoten sering mboten gadah harta. Nggih seringan mboten saged nyambet damel lajeng. Mboten enten sing golekni. Nggih mboten enten ngadosaken, nggih mboten saged nyambet damel. Nggih nyambet damel tenggen tiyang nggih tunak-tunuk ngene mung nggih diseneni Senani wong. kali sing gadah Nggih. tekan. Sebenarnya Mbak ini juga masih pengen bekerja ya untuk menyambut Nggih, hidup, tapi ini kepengin nyambut damel. Nggih, tapi Tapi udah ini- nggak laku ya Mbak tenaga nggih. Nggih, tapi nggih nek anu nggih mboten napa niku sing gadah tekan mboten ndak napa ngoten nggih. Ya, soalnya kan orang tua jalannya juga Nggih. tunak-tunuk, tertatih-tatih ya. Mbak sukan sendiri ya Mbak ya. Nggih, Jadi saniki mboten enten sing ngengken nggih Mbak. mboten wonten. Nek siyen niku nggih doge kebon napa niku kejol kulo siyen. Tasik laras. Tasik rusak. Jadi pergi ke kebon, burung. Burungan apa ten kebon Mbak? Nggih combret nggih. Combret. Napa Ngoten. ngoten. Ngondo kopi. Ngombut napa niku coklat Coklat. napa niku. Pun pinten tahun Mbak mboten nyambut damel. Wong pendangu. Kirangan pinten taun Wah. mboten merep. Mbak Rus, niki kula wonten rezeki kang jenengan. Kula pundhutaken nggih. Nggih. Nggih matur nuwun sanget kula. Nggih, nggih, Mbak. Iki rezeki kangge jenengan. Oh, Nggih. Nggih matur nuwun sanget. Mugi-mugi berkah, Nggih. manfaat. Nggih. Nggih. Pandang kata rezeki. Amin, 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 amin. Kula nggih sampeyan dongaaken wiwit nggih. Ya Allah. Mbak Era tinggi Mbak. Nah, ya Mbak. Nah, enaknya gimana? Mbak ngerti, ngerti Mbak. Nah, kersane mboten miring nggih. Nah, kula ngerti nggih, Mbak. Nggih. Mbak mau lah matur, mboten kagungan arta, ganti duit, rasane atine nelongso. Gak iso nyambut gawe, ora enek sing golekne, urip dhewe, lek ganti duit nelongso. Walah. Mboten saged nyambut damel, soalnya wis ndak kuat, nggih. Wis mlakune unak-unuk, jalannya udah tertatih-tatih, Mbak. Pados kadang niku lho Pak Won niku lho nggih samar teng tegel Pak Won. Nggih, ya Allah. Inget alon-alon. Nggih, atos-atos soalnya lunyu, nggih. Nggih. Niki wonten rezeki kangge jenengan, dipun rami. Nggih, kula nggih matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Kayak tuku lawuh. Nggih, kula matur nuwun sanget. Nggih. Kanten nggih. Nggih. Nggih, bae sing sehat, nggih. Nggih. Sehat soalnya kesan piyambakan, nggih. Nggih. Hati-hati, lek menapa ten tegel hati-hati, aja sampai kepreset, aja sampai dawah, nggih. Nggih. Soalnya napa nggih wonten napa-napa nggih wonten tiyang sesemerep. Nggih. Nggih. Jadi gimana ya, memang orang hidup sendiri. Ya, tidak ada siapa-siapa. Suami udah meninggal. Anak satu-satunya juga sudah meninggal. Ya, jadi Mbah Rus ini apa ya, melakukan semuanya sendiri. Ya, masak sendiri. Dan bekerja pun tak mampu. Tenaganya yang ini udah nggak dibutuhkan lagi oleh orang, karena apa ya, tenaganya ini loh udah nggak rusuh lagi nggih Mbah, nggih tenaga nggih Mbah nggih. Kane benem. Kados namung pasrah tok karo Gusti Allah nggih. Nggih.
Seneng mboten kula endang niki wong Mbah? Seneng kula remen matur nuwun sanget kula dipun samajang jenengan dipun paringi napa-napa niki kula matur nuwun sanget. Nggih. Namung gedhi nggih. Nggih, kula matur nuwun sanget. Mungkin kadang-kadang ini ya kita apa ya, terutama saya sempat berpikir membayangkan gitu jika saya kelak seperti beliau hidup sendiri ya, anak-anak saya sudah menikah semua ya. Makanya kadang-kadang kalau disuruh memilih antara pasangan hidup ya dengan anak, jujur saya lebih memilih pasangan hidup saya. Karena apa? Karena pasangan hiduplah yang setia menemani kita sampai maut memisahkan ya. Karena apa? Anak-anak kita walaupun 3 orang, 4 orang, mereka setelah menikah, mereka akan ikut dengan pasangan mereka masing-masing. Mereka akan berkeluarga sendiri-sendiri, pergi meninggalkan orang tua. Makanya saya jujur lebih memilih pasangan saya, karena pasanganlah yang akan menemani kita sampai kapanpun. Seperti Mbak Rusmini ini nyatanya ya, anaknya meninggal, suaminya nggak ada, hidup sendiri. Kalau malam pasti sepi ya sunyi. Gimana? Lek dalu sepi gimana? Nggih, tapi lek nek wonten mboten Jawa nggih ningali TV teng Yuga adike niku. Lihat TV ke tetangga. Nggih, niku rayi kula sing setri. Oh. Nek sing jalan. Nggih. TV ngoten. Nggih. Sering mboten bae mboten Mbah Kakung mboten Mbah. Dalem. Sering mboten mboten Mbah Kakung karo. Mboten wong mboten wonten kok dimuti niku ledes pundi. Atas pun anu nggih Mbah nggih. Nggih. Pun bebas wonten Sumatera mriku. Oh. Nggih pun bae sehat-sehat nggih. Kula mboten tanggung-tanggung ngendangi jenengan sakniki. Putrane iki lak nyuwun pamit Nggih, kula nggih matur nuwun sanget. Nggih. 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 Ya mudah-mudahan lah ya kunjungan saya singkat ini bisa sedikit memberikan senyuman buat beliau. Dan sebelum saya pamit sama beliau Mbah Rus, saya ada bingkisan juga buat Mbah Rus. Mudah-mudahan Mbahnya suka ya. Nah, ya, niki kula wonten napa nggih? Rasukan daster kangge salin, kangge jenengan. Nggih, kula matur nuwun sanget. Nggih. Nah, ini juga sama. Oh ini, nah ini saya sebelum ngasihkan ini saya mau berpesan sama Mbak Rus, ya nggak apa-apa kita hidup di dunia ini dalam keadaan susah, nggak apa-apa kita hidup di dunia ini dalam keadaan maaf miskin, nggak punya apa-apa, tapi jangan sampai kita hidup di akhirat nanti menjadi orang yang miskin, ya. Ini masya Allah saya terharu juga mau ngasihnya ini ada mukena ya, dari mukena ada mukena buat mbahnya, Mbah. Yun sewu nggih, niki wonten mukena roko Nggih. di dalam salat nggih. Nggih. Saestu nggih Mbah nggih. Nggih. Mboten napa-napa ten donya mboten gadah napa-napa sing penting sugih di akhirat. Nggih. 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 Niki mukena didamel salat nggih. Nggih. Saestu nggih Mbah nggih. Nggih. Kula namung nitip niki Mbah nggih. Nggih. Nggih didamel salat nggih Mbah. Nggih. Kula matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Saya juga pengen mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat teman-teman Cak Budi. Sedanten kawan Nggih. kula matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, Mbah. Matur nuwun sanget. Nggih. Dipun paringi kalih Ibu, Nggih. Bapak semua. Nggih. Remen nggih, Mbah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Nggih. Nggih pun kula tak njur pamit. Nggih, kok kesempatan Nggih. untuk rumiyin nonton. Matur nuwun. Mungkin sanes wekdal kula mriki melih insyaallah. Nggih. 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 Ah, nggih, Pak. Nggih. Sampun nggih, Mbah. Kula nyuwun pamit nggih, Mbah nggih. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih buat sahabat-sahabat saya, buat teman-teman saya yang setia mensupport setiap kegiatan saya, mensupport setiap perjuangan saya mengunjungi para lansia, nenek-nenek, kakek-kakek yang hidup sebatang kara. Support kalian entah berupa materi atau apalah ya, doa, dukungan apapun yang sudah membantu Cak Budi, entah berupa itu materi apalah ya, atau uang atau berupa baju atau apa. Terima kasih banyak, semoga Allah melimpahkan rezeki kalian tambah banyak, tambah luas rezekinya, sehat rukun rumah tangganya. Insya Allah ya, mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini seterusnya selalu mendapat keberkahan dari sisi Allah SWT. Amin amin ya rabbal alamin. Cak Budi pamit, mohon dukungan juga, mudah-mudahan
channel YouTube ini bermanfaat buat semuanya, buat saya, kita semuanya, keberkahan terlimpahkan buat kita semua ya. Salam menebar kebaikan dari Cak Budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama Kepala Dusun Puturejo, Desa Kepatihan mengucapkan terima kasih banyak kepada Pak Budi Official yang telah membantu warga kami, di mana atas bantuan beliau sangat bermanfaat bagi warga kami yang hidup sebatang kara. Mudah-mudahan kebaikan Mas Budi Official dapat dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan rezeki yang melimpah. Sekali lagi kami atas nama pribadi juga mewakili Bu Rusmini mengucapkan terima kasih banyak atas kunjungan dan bantuan Mas Budi Official. Sekian kami akhiri. Ihdinas Shiratal Mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.